DP Studio Production and Entertainment. Pamit maring sekolahan, jebul nongkrong nang pinggir dalan. Sering kontak ganti pasangan, dela bae wis bubaran. Makat ngajinggo alesan, jebulane malah janjian. Siki meteng telung bulan, duh Pak Miran, Rika kudu sabar. Anak wadon siji malah gawe wiran. Ayo kabeh sekemutan, aja tiru anake Pak Miran. Gara-gara seneng pacaran, nyambi sekolah ninggal momongan. Jinggo alesan, jebulane malah janjian. Kae teleng anake Pak Miran, ketone ngalim pisan, siki meteng telung bulan. Malah gawe wirang. Ayo kabeh sekemutan, aja tiru anake Pak Miran. Gara-gara seneng pacaran, nyambi sekolah ninggal momongan.